Para kiai, para alim, para pinisepuh. Sedaya bolo-bolo PCNU Kota Solo. Alhamdulillah dalu punika kula saged sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya dalam rangka nggih netepi timbalan jenengan niku. Nggih dalam rangka ijabati da'watikum untuk sambang-sambang bolo-bolo teng Solo. Wong kula niku asline mulai awal ya ditimbali teng Solo niku kula batin. Apa ono NU nang Solo iku? Batin tok tapi. Tapi kanten kula semakin yakin gak ono, dadi kula semakin pengen teko. Wah cocok iki ketoke. Cocok. Artine ya semakin gak NU iku ketoke semakin ono perjuangane awake dhewe. Alhamdulillah mboten di sono-sono, mboten nyongko, ternyata malah panggih Mbah Yai Muzammil. Lah niki pun pimpinane Jawa Tengah. Sampean kurang opo ngoten lho. Beliau ini kalau di Jawa Timur nggih Mbah Yai Marzuki to nggih. Mbah Yai Marzuki ya pun luar biasa banget. Solo diendangi ketua PWNU Jawa Tengah. Lah kula niki kan mboten tiyang Jawa Tengah. Dadi mboten gadah tanggung jawab mau idoi jenengan sedaya. Apa maneh ajak-ajak apa, apane sing arep diajak? Kayak kula lho mboten ngerti acarane napa. Kula niku berangkat saking griya injing wau, niku rangkane badhe ngaji teng Kendal. Kranten wonten pertemuan alumni teng Kendal. Kemudian mampir mriki ngiling-ngiling tau diceluk bolo-bolo. Lah paham kula niku wau dalu acarane. Dadi kula pun rodok marem. Alhamdulillah lah gak sida berarti. Ternyata dalu niki nggih alhamdulillah. Mugi-mugi pikantuk barokah para habaib, pikantuk barokah sholawat, barokah sedaya lah saged nyebabi silaturahim kula panjenengan estu-estu makbulah indallah subhanahu wa taala. Wau kula teng pundi yo nggih pas mandhap wau kula tangklet. Acarane apa to Pak iki, Pak? Sholawatan tok apa ana acara apa? Anu Gus niki. Apa to mau lali aku? Napa Pak Bapak? Supe kula mau wis jawab hari santri apa apa ayo kelewat. Artinya kalau untuk perayaan santri itu kelewat. Tapi bahwa sebetulnya kami para santri itu sama sekali tidak butuh dirayakan. Karena kami merayakan dan mensyukuri kesantrian kami ini setiap hari, tidak hanya tanggal 22 Oktober. Kami bangga akan kesantrian kami ini kulla waktu wa kullahin. Setiap waktu, setiap masa, setiap kondisi. Dan kami tidak pernah ragu akan pentingnya santri untuk bangsa ini. Jadi mbuh harap dirayakne ora dirayakne panggah santri. Santri sampai mati jere bocah-bocah. Nek aku ora, aku santri sampai ning ngarsane Allah taala. Mergo nek sampai mati terus gak dadi santri ya bahaya. Karena tidak ada satupun amal yang kemudian bisa kita andalkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mboten iki kula ngomongne awak kula nggih, kula mboten ngomongne jenengan. Kula ngomongne awak kula. Karena yang paling tahu kelemahan saya ya saya sendiri. Karena setelah saya hitung-hitung, ternyata sampai usia saya yang ke-37 atau 38 ini, kula ternyata koyoke mboten enten sing slamet amal kula niku. Koyoke lho. Satu-satunya yang bisa saya andalkan adalah memastikan bahwa saya ini santri daripada para masyayikh yang sangat luar biasa, yang sangat istimewa. Jadi saya pikir kalau hanya memfasilitasi satu orang kayak saya saja, masyayikh tidak akan keberatan, tidak akan kesusahan. Kira-kira sing iso keandalne mek kuwi tok. Artinya yang bisa saya andalkan di hadapan Allah namung niku tok. Angger aku arep dihisab, kok sesuk aku sampai dihisab, saya akan matur bahwa kula niki rombongane masyayikh. Kalau masyayikh sudah lolos, saya harus ikut. Karena mulai di dunia nyapoi kok mati. Mpun berarti. Wis. Alhamdulillah. Pun, Pak. Nggih, pun ngoten niku lah pokoke. Sudah. Sudah mboten niki. Dalam karena umumnya para masyayikh, para habaib, para kiai, para sadat itu mulai di dunia itu dikawal orang, diikuti orang, dipercaya orang. Jadi kami para santri tidak biasa meninggalkan kiai-kiai kami. Begitu pula besok di akhirat ketika masyayikh kami lolos hisab maksudnya, kami akan dengan tegas, saya tidak perlu dihisab, ini tidak penting masalah hisab saya dan tidak berpengaruh apa-apa, tapi tolong saya diperkenankan untuk terus ikut rombongan itu. Karena rombongan itu rombongan kiai semua, kalau tidak ada khodamnya, tidak ada pengawalnya, itu nggak enak, nggak bagus. Nah, oh no. Rencanaku ngono, rencanaku. Ya rencana-rencana tok biasa. Ya bodoh ambek awakmu kuwi. Sebetulnya kalau kita ngomong santri, maka kita ngomong ngaji. Kalau kita ngomong perayaan hari santri, maka sepiro ngajine awake dhewe untuk kemudian kita ini dipastikan benar-benar menjadi santri. Tapi kalau kita hari ini kemudian acaranya adalah solawat, ya aku malah cocok maneh. Wah, ini akselerasi. Ora patek ngaji, ora patek amal, gak patek opo-opo kuwi. Mergo andalannya adalah syafaat. Mergo syafaati li ahlil gabair min ummati. Makanya sekelas Syekh Abu Bakar Sato mengatakan, faman kana misli mudhnibun wa muqassiru fajahu Rasulillahi qad jabaron naqsa faya zaman shalla alaihi minal wara fadzaka bitaskilin limizanihi yura. Sudah. Saya pikir wah malah penak maneh iki. Iki cocok maneh. Nek dosane awake dhewe wis akeh, kesalahane wis akeh, amal gak duwe, minimal tau melu solawatan. Kula nate bengak-bengok melu solawatan. Tolong, wah nggak mungkin ono malaikat wani gepuk wong sing tau nyebut asmane Kanjeng Nabi bita'zimi wa syauqi wal mahabbati. Oh ya berat, nggak bisa ya malaikat awut-awutan we. Malaikat awut-awutan. Nah ini akselerasi namanya. Nah nggih. Tapi kalau kita ngomong santri maka kita ngomong ngaji. Wah ini berat. Mereka ngaji ki angel wong aku kecil dadi santri gak iso-iso ngaji. Nggih. Karena kalau kita ngomong santri maka kita ngomong taklim ta'allum. Bahwa paling penting fil Islam itu al ilmu. Bahkan wa innama lam nukhlaq illa lil ilmi wa innama lam nukhlaq illa lil ilmi. Begitu kata Imam Ghazali rahimahullahu taala. Kita ini sama sekali tidak diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali untuk ngaji. Untuk ya kaya nyanyiane bocah-bocah kae lho. Para sahabat, tabiin, para wali, acarane mek ngaji. Ngaji. Wah ya berat nek model kaya awake dhewe. Wong awake dhewe jek pengen ngopi. Awake dhewe ya jek pengen ndelok dangdutan. Ah iya berat wis selawatan efektif. Efektif ya selawatan kuwi. Paling cepet iku. Mergo aksiru as-shalah 'ala nabiyil karim fa inna shalah 'alaihi tukaffiru dzambal adim. Oh ya sudah beres itu. Oh dalil akeh pirang-pirang. Man aksara shalah 'alaiya fi hayatihi amarallahu subhanahu wa ta'ala jami'a makhluqatihi ayastaghfiru lahu ba'da mautihi. Arep ndulik dalil apa maneh? Akeh wis tenang ae, wis selawatan wis akselerasi. Cuma sampean selawatan tok ora ngaji, iku permasalahannya sampean iku naf'imu iku qasir, naf'imu kemanfaatan kalian ini lemah. Itulah kenapa sampean sejening selawatan apike nek rodok nganggur ngaji yo. Kecuali pas repot banget ya, pas sibuk banget, kecuali nek awakmu iki pancen misale wis padat karya lah pokoknya. Ya gak apa-apa, selawatan tok ae daripada belas gak ono. Tapi nek awakmu rodok nganggur titik, apike ngaji. Dan Solo ini gudangnya para habaib, para kiai. Solo nih asline ngoten asline. Tapi sayang mboten nggadah gudang kiai tapi gak duwe gedung modele ngoten niku, Pak. Sayang nih. Kecewa kula. Harusnya kita selawatan di sana. Aman dari hujan. Lho nggih to, positif niku. Ana angin ya gak patek gupuh. Ngeten iki kan terancam masuk angin awake dhewe. Lho iya gak? Nggih. Masya Allah, lo saestu. Loh, memang harus seperti itu. Kita ini harusnya seperti itu. Makanya kalau tangklet, jenengan kok mboten gadah gedung ngoten niku, Kiai? Kiai PW kata kayak gitu. Harusnya punya. Wong sok-sokan awake dhewe selalu mengatakan jamiah kita adalah jamiah paling hebat, paling besar, paling banyak jamaahnya. Apa-apaan? Gedung 3 lantai aja gak punya. Apa-apaan? Besar dari mana? Memalukan. Ya nggak tahu memalukan atau tidak. Yang jelas ya kita iri lah. Loh, ini jenenge ghibtah. Saya sama sekali nggak iri dalam rangka hasud, boten. Mereka luar biasa sekali kok bisa punya gedung seperti itu. Lah kita kapan? Gitu loh. Artinya masih banyak sekali pekerjaan rumah yang bisa kita lakukan. Kalau kita dengan segala kekuatan yang kita miliki, dengan segala SDM yang kita miliki, harusnya kita mampu untuk itu semua. Makanya kita nggak perlu kemudian mengomentari mereka, nggak perlu. Tapi bagaimana apa yang mereka miliki yang kemudian membuat warga Solo dan sekitarnya tertarik, harusnya kita jauh lebih memiliki itu semua. Kira-kira begitulah, kira-kira. Karena yang paling penting ini kan hakikote al-mu'min itu kan ilfun ma'luf. Seorang santri, seorang mukmin sejati kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah ilfun ma'luf. Ilfun ma'luf itu kan memang orangnya membangun pribadinya secara menarik dan kemudian layak untuk ditertarik atau diikuti. Kalau kemudian Nahdliyin Solo tidak menarik dan kemudian membuat rakyat Solo, masyarakat Solo tidak tertarik untuk mengikuti, lah berarti kan ada yang salah dengan kita. Wong kula niku nembe medal saking kamar kepanggih kali Pak Rois Surya. Pak sinten asmane jenengan? Pak Sofwan. Niki tiyang Medunten tapi hijrah teng mriki. Karena melihat potensinya jadi kiai di Madura sulit. Geserlah kinten-kinten ndak cukup ya, mboten paham kula. Wallahu a'lam. Wong kula niku teng Jawa Timur sampai detik niki mboten dadi kiai lho, Yai. Kula nggih mun mulai mikir, apa aku penake pindah Solo ya. Jadi gua ya mesti kalah mbek Habib Syekh. Habib Syekh mesti kalah aku, wis hatam aku. Jek dibengoki pisan tok wassalam. Ayo ta. Aku mau cerita apa sampai lali aku. Nembe medal saking kamar kalih Pak Sofwan nih, kalih Pak Rois Suryah niki pun dibisiki, Gus, monggo enggal berangkat. Nyapa Pak aku? Anu Gus, ini Solo Gus, ini beda dengan yang lain. Apa yang membuat beda? Solo niki Gus, nek acara pengajian kok jenengan telat kedik pulang jamaahnya. Jawabanku piye? Alhamdulillah, gak sido berarti Pak. Apa Pak? Angge santai mawon. Kita ini santri. Bahwa kemudian ada yang kita ajak ngomong, kita ajak ngaji, alhamdulillah. Kalau tidak ada, pekerjaan kita sebagai santri tetap. Mboten kok malih innalillah Pak. Kita ini bukan pasukan berani mati, kita ini pasukan berani hidup. Karena mati itu mudah, kamu pengen berani, tidak berani, gak pengen, tertarik, gak tertarik, tetap mati. Gak enak hebatnya pasukan berani mati. Apanya yang berani? Yang hebat. Yang hebat itu adalah berani hidup kemudian mewarnai kehidupannya dengan amal sebaik-baiknya. Apa-apaan lek mek mati tok iku cah cilik wong ngerti apa-apa mati iku biasa. Biasa, uang sehat megreng-megreng ngakak-ngakak ning warung kopi mati ku ya biasa. Hebatnya apa? Makanya orang terbaik kata Rasulullah adalah mentola umruhu wa hasuna amalu. Orang yang berusia panjang kemudian amalnya berkualitas. Oh malah ngedek nih pasukan berani mati. Kita itu pasukan berani mati apa-apaan iki wong NU ya goblok pisan. Yang penting itu hidup dan kemudian memastikan bahwa majaa bihi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kemudian tersampaikan, terlaksanakan, terjaga dengan sebaik-baiknya. Yaitu malah wani mati, mati wani ora wani ya enggak mati ae. Lah iya ta. Saiki beberapa waktu yang lalu kita masih disibukkan dengan ada satu pandemi luar biasa yang belum pernah ono, yang belum pernah ada di era-era yang kita masih hidup ya. Kalau era-era sebelumnya mungkin pernah ada. Wah, semua orang berikhtiar bagaimana caranya supaya tidak mati. Yang mati ya mati saja. Tapi biasanya yang mati itu yang baik-baik. Karena yang tidak begitu baik, Allah Ta'ala juga tidak tertarik memanggilnya. Jadi yang lolos itu ya biasanya ya kayak kita-kita ini. Makanya kabeh wong maskeran, kula kadang-kadang maskeran ya. Kula kadang-kadang maskeran pas pengen utawa pas kula ndelok masker ana sing apik, kula maskeran. Mboten mergo piye-piye. Mergo kula nggih rada optimis, kira-kira kok lolos to aku. Mergo umume yadhabu as-salihun, yadhabu as-salihun fal awal wal al awal fal awal, yadhabu as-salihun al awal fal awal, kata Rasulullah. Orang itu yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala itu mesti didahulukan yang baik-baik dulu. Sing apik-apik sik dijipuk. Wa tabqa khusalatun ka khusalatis sa'ir. Yang saya sisakan, yang disisakan oleh Allah Subhanahu wa taala maksud saya, itu adalah yang generasi-generasi dedek, generasi CT, generasi. Lho nggih, khusalah itu adalah niku lho, Pak. Lek jenengan mantun panen gabah niku kan wonten apa jenenge? Nggih niku lho. Ya dedek lah, dedek CT lho. Generasi-generasi CT itu biasanya generasi awet. Nang ndi nggon wong ngopi ku kopine entek, CT-ne utuh. Pandemine lewat, CT-ne selamat. Yadhabus solihun. Kalau kita belum solihin, kira-kira ya selamat ae, marep maskeran kono, ora maskeran kono. Panggah selamat ae. Tapi wa amma as-sulaha al-ubad az-zuhad. Wah berat. Kiai-kiai berapa yang kemudian dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala? Habaib berapa yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala? Tenaga medis berapa yang meninggalkan kita semua? Itu semua adalah yang paling penting untuk bangsa ini. Dua personel paling penting, satu pengajar, yang kedua adalah tenaga medis. Berapa yang meninggal? Lek bentuk-bentuk kayak awake dhewe, selamat ae, padahal negara gak butuh. Negara gak butuh, tapi malah selamat. Lah kemudian kita dengan santainya, wis aku wis mati, wis kabeh biadillah, Allah lah. Ya kabeh wong wis weruh nek mati iku biadillah, wis weruh. Makane ora usah bahas mati. Saiki bahas bagaimana sisa umur kita bisa kita isi sebaik-baiknya. Lah bagi teman-teman NU, bagi teman-teman Nahdliyin, khususnya teman-teman muda, ngaji yo sampean. Sampean kudu ngaji. Mergo nek awakmu gak ngaji, pokoknya utlubu al ilma. Fa in ajaztum fahibbu ahlahu. Potensinya kalau kamu gak bisa ngaji, kalau kamu kebetulan gak punya kesempatan ngaji, kamu harus cinta dengan orang ahli ngaji. Fa illam tuhibbuhum, kok ternyata atine iku pancen wis kadung atos tenan, kambek wong sing seneng ngaji awakmu gak tertarik, fala tubghiduhum. Kamu jangan sekali-kali kemudian membenci orang ahli ngaji. Keberadaan kamu adalah untuk memastikan wong demen ngaji itu tetap istiqomah ngajine. Aku ya gak iso melu ngaji, aku kon demen ya ora iso, nyanding ya ora iso, gitu. Mergo nyanding kuwi butuh demen. Nyanding kuwi butuh demen. Wong gelem nyanding ku mergo demen. Tapi wong demen ora kudu nyanding. Ya, wong demen iku ora kudu nyanding. Al mawaddah la tahtaju ilal qarabah, walakin al qarabah tahtaju ilal mawaddah wal mahabbah. Ora paham ketoke kowe, gak apa-apa. Iya ta? Jenengan kalih garwane, kemudian bisa bertahan sampai hari ini. Kenapa bisa hidup dalam satu rumah, satu atap sampai detik ini? Karena di situ ada al mawaddah, ada kasih sayang, ada bangunan-bangunan cinta yang terbangun di situ. Butuh untuk mempertahankan itu semua dengan al-mawaddah. Karena memang nyanding ini ora ana demene abot. Wa kadzalik ngoten niku, sampean iso nyanding habaib, sampean iso nyanding ulama. Itu kalau gak ada mahabbah wal mawaddahnya sulit. Lah kalau memang kita sudah ngaji gak punya kesempatan, mawaddah gak duwe, ya sudah, yang penting jangan ngerusui kiai, jangan ngerusui ulama, jangan ngerusui wong-wong sing demenane ngaji. Iya. Tapi ini awakmu pancen ngaku NU tenan, ngaku santri tenan, maka tidak ada lain kecuali kamu kudu ngaji. Mergo nek sampai awakmu mencoba untuk kenal dengan Allah Subhanahu wa taala tapi tolol, tapi awakmu gak ngaji, itu mesti masalahnya yang akan tumbuh, yang akan timbul. Mergo man abadallaha bijahlin kana ma yufsiduhu aktsara mimma yuslihuhu. Kalau kita kemudian mencoba untuk mendekat dengan Allah Subhanahu, pengen kenal mbek Pangeran, pengen akrab ambek Allah Subhanahu wa taala, tapi gak dilandasi dengan keilmuan kayak tadi didawuhkan oleh Mas Muzammil tadi itu, maka kana ma yufsiduhu aktsara mimma yuslihuhu, maka potensi kamu berbuat buruk atas dasar agama ini itu jauh lebih besar daripada potensi kamu berbuat baik atas nama agama. Mergo piye, goblok ya goblok iki piye, aku dhewe wis angel lek goblok ya. Goblok iku piye ya? Wis pokoke muga-muga para masyayikh kita, para guru-guru kita masih berkenan untuk kemudian membimbing kita semua. Lha saestu niku mergo pancen ya Allah, inna nasa lam yazalu mustaqimin mastaqamat a'immatuhum wa hudatuhum. Dudukku ya sini sing arep iling-iling mau. Kullu baldatin yakunu fihi arba'ah fa ahluha ma'sumuna minal bala. Apa kuwi ya sing arep iling-iling? Ya kuwi termasuke kuwi. Oh, sitok maneh ana ngene. Kiwamud dunya bi arba'atin. Iki dawuh Sayyidina Ali. Mumpung ana Mbah Habib, iki mbahe ya ta. Kan terpaksa dia harus percaya. Iki mbahe Sayyidina Ali, punjere maksud ngono lho. Wah, kan Sayyidina Ali yo gak ono Habib Zaidan. Ada empat pilar untuk kemudian dianggap tatanan dunia niku aman. Alimun ya'malu bi ilmihi. Yang pertama adalah ketika kiai on the track, kiai istiqomah sesuai tupoksinya. Wis sadar nek dhek kiai, sadar nek dhek wong alim, sadar nek dhek iku ulama, maka dia harus mengamalkan semua keilmuan kayak tadi didawuhkan oleh Mas Kiai Muzammil. Yang kedua adalah jahilun tapi la yastangkif an ta'allumihi. Yang kedua goblok lah, ana wong kaya awake dhewe goblok, kaya aku, kaya sampean ngene kan asline jek goblok, delok wajahe kan ketok to. Asline aku ya sadar nek aku ya jek goblok. Tapi tenang ae gak apa-apa, penting. Sementing ade sadar lah lek awake dhewe goblok. Mergo kadang nek wong goblok iki gak sadar nek goblok. Lah awake dhewe lumayan, wong goblok ning rodok sadar nek goblok. Lah nggih to, kan ana rajulun yadri wa yadri annahu yadri wa rajulun yadri wa la yadri annahu yadri wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri wa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Wis paham kowe, aku ngaturi ke Muzamil lho. Ya pokoke kira-kira ngono kuwi. Lha nggih. Lah kita ini termasuk yang ketiga. Orang pekok, bodoh, tolol, tapi kita sadar kalau kita memang bodoh. La yastangkifu min ta'alumihi. La yastangkifu an ta'alumihi. Kita ini boleh bodoh, tapi kita tidak pernah males untuk kemudian belajar ngaji. Nah, niki dadi donya iku cara Sayyidina Ali, cara Mbah Habib, ya. Donya iku aman, pokoke jek sing alim-alim iku jek istiqomah, sing alim-alim iku jek sesuai dengan keilmuannya. Yang kedua adalah sing bodoh-bodoh santri sing jek goblok-goblok iku ora lumuh. Lumuh niku kan lek cara Solo sami nggih, lumuh kan nggih. Lumuh iku males-males, padha kan? Artinya yang tolol-tolol masih punya kemauan untuk kemudian belajar ngaji. Wa ghaniyun la yabkhal bimalih. Sing sugih-sugih, sing delalah diparingi sukses sampai Allah Subhanahu wa taala, ora bahil turut sikut. Wa faqirun la yabi'u akhiratahu bidunyah. La yabi'u akhiratahu bidunyah. Ya, sing sugih loman, ya pertama apa mau? Wong alim sing istiqomah mengamalkan keilmuannya, kemudian yang kedua adalah yang tolol sadar akan ketololannya dan mau ngaji, nggih. Yang ketiga adalah yang kaya-kaya yang kebetulan diberi rezeki yang berlebih oleh Allah Subhanahu wa taala, ora bahil, ora cetil, sing melarat tidak menjual akhiratnya dengan dunia, tidak menjual akidahnya dengan recehan. Recehan. Mergo cara bahasane ya bi qaumun bi aradin minad dunya qalil. Yabi'u qaumun bi aradin minad dunya qalil. Termasuk tolol iku ya nalika ana wong ngedol dunya ini hanya ngedol akhirate hanya dengan dunia-dunia yang tidak seberapa. Makanya kadang-kadang aku yo batin, berarti nek didolin rodok larang gak apa-apa iki. Lek mboten qalil lho nggih. Lek mboten qalil kan. Lah kadang-kadang bocah-bocah mboten kok 50.000 wis katut to. Cah bodoh tenan. Papat ya. Ah makanya masih awake dhewe goblok gak apa-apa. Sing penting awake dhewe jek gelem ngaji. Tapi kapan orang-orang tolol kayak kita ini masih mau ngaji? Ya ketika yang alim-alim benar-benar mengamalkan ilmunya. Fa idza lam ya'mal al alim bi ilmihi istankafal jahil min ta'allumihi. Mergo nek kiai-kiai, para habaib kemudian sudah tidak mengamalkan keilmuannya, beliau sudah tidak sesuai tupoksinya sebagai orang alim, maka kita-kita yang tolol ini kan melihat mesti lah nyatane wong alim yang ngono. Makanya kami minta kepada semua teman-teman pengurus PCNU, pengurus MWC Ranting, tolong ditingkatkan kualitas pengajiannya dan tolong diamalkan semua keilmuannya untuk kemudian membuat yang lain itu tertarik. Itu harus itu. Nggih. Dan begitu pula, jadi awake dhewe ini kan tetap kaidahnya. Orang Islam itu orang kayak apa? Dua. Satu adalah orang Islam adalah man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Bagaimana keberadaan kita tidak menyakiti orang lain, baik itu secara mulut ataupun perbuatan yang lain yang bisa kita lakukan. Mergo iki pancen potensi-potensi salah. Pancen awake dhewe iki potensi-potensi salah lan nyalahi wong. Lah orang Islam sejati harus mampu memastikan kehadirannya tidak menyakiti siapapun. Satu. Yang kedua adalah khairun nas anfa'uhum linnas. Bagaimana keberadaan kita bisa bermanfaat bagi orang lain. Konsepnya kan hanya ada dua itu. Keberadaan kita tidak menyakiti orang lain, syukur-syukur kalau bisa keberadaan kita bisa bermanfaat bagi orang lain. Nah gitu. Itu kan konsepnya harus itu, Pak. Jenenge santri tenan iki ngono kuwi. Maka perintah Rasulullah al-mu'min ilfun ma'luf itu mungkin bisa kita capai. Bagaimana Nahdien, bagaimana santri benar-benar menjadi pribadi yang menarik dan kemudian layak untuk diikuti. Kalau masih Imam Mawardi itu mengatakan begini, nyarai al-mu'min ilfun ma'luf. Malih kelingan kula. Mumpung kelingan iki. Mergo bar iki biasanya aku selali. Ya mumpung kelingan mak klebat malih kelingan. Al-mu'min ilfun ma'luf itu disarai bahwa bayanan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam bi hadzal hadis annal insan la yuslihu halahu la tuslihu halahu illal ulfah al jami'ah. Bahwa kita sebagai manusia tidak akan pernah selamat, tidak akan pernah nyaman, tidak akan pernah aman kecuali kita benar-benar menjadi pribadi yang menarik. Fa innahu maksudun bil adziyah wa mahsudun bin nikmah. Mergo gawan bayine menungso. Neng Solo kan lafate panggah gawan bayi to, Pak? Nggih kan? Leres nggih. Lek medunten apa saya? Napa lek medunten? Sami. Sami? Mboten mungkin sami. Mboten mungkin sami. Wong jenengan niku Indonesia no mboten jelas kok. Entuh. Oh, ngono artine Madura niku lho, eh. NKRI. Oke, NKRI, harga mati, harga hidup, Pak. Kalau harga mati kan tidak bisa dikembangkan. Urip aku pokoknya senenge urip. Aku lek kon mati berat. Wong tenan aku wis pokoke bahas urip, ora bahas mati. Karena mati itu ya mati saja. Mati ya mati saja. Idza matabnu Adam ya inqata anhu amalu illa min salas. Sedekatin jariyah kowe wis duwe urung. Ilmin yuntafa'u bihi. Awakmu tau mulang apa yang kemudian bisa diteruskan oleh banyak orang. Awaladin salihin yad'ulah. Apakah kemudian anak-anak kita, keturunan-keturunan kita sudah siap untuk kemudian memberikan hadiah-hadiah terbaik bagi kita ketika kita sowan ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Wis nasib wis lek wis mati. Yang bisa kita atasi itu ya urip. Makanya bahas urip aja bahas mati. Nggih, urip wis pokoke urip. Melanang yo ngono kuwi, cah lanang yo menggitmu apa hebate? Loro tok, siji urip ping pindho kualitas. Ha nek awakmu iku mati. Lah dul eh. Itu. Wong lanang ora usah. Oh kowe arep nyapa? Pengen glowing. Apa-apaan? Enggak penting. Tidak ada satupun perempuan yang kemudian mencari glowingmu. Wongmu itu semua digoleki mek loro tok saka awakmu, siji urip ping pindho kualitas. Bentukmu kaya apa, rupamu kaya apa, pokok kualitas dimakfu. Cara najis makfuun anhu. Tapi Mas yo ganteng. Lek kalau pengen glowing, ngomongin glowing, glowing mbah Kanjeng Nabi glowing. Glowing gawan Kanjeng Nabi. Lho, saestu glowing niku ora ana kaya Kanjeng Nabi. Glowing Kanjeng Nabi niku mboten namung wajah tok. Saking glowing Kanjeng Nabi niku sampai iso madangi omah. Kanjeng Nabi rawuh niku lampu padam. Lho saestu. Akhir itu waktu sahar, kata Dewi Aisyah radhiyallahu taala anha. Akhir itu waktu sahar fasaqatitil ibrah. Satu ketika saya itu menjahit, kemudian jarum ini jatuh. Wantofa al misbah, kebetulan lampunya padam. Gitu, kebetulan lampunya padam. Fadakhala Rasulullah fil bait. Kemudian Rasulullah masuk langsung dalam niku langsung luar biasa. Luar biasa. Padang ketok kabeh. Wis pokoke ngono kuwi glowing tenan kuwi. Kuwi glowing tenan. Lah nek Kanjeng Nabi aja dibahas, wong iki putune gak iso. Lah, bahas Kanjeng Nabi iki piye? Iya mboten saged. Piye carane? Wong niku basyarun lakal basyari. Apa? Li Ahmad fadlun la yuhaddu wa la yuhsa. Rasulullah itu gak bisa kemudian kita gambarkan. Gak iso. Piye carane? Wong Kanjeng Nabi ku piye? Khairul anam, khairul basyar. Lah wong Kanjeng Nabi ku jere sapa iku Pak tukang nyanyi ku sapa? Mustafa Atib. Khulik takamatasyaa'u. Khulik takamatasyaa'u. Kaya-kaya Kanjeng Nabi ku nalika badhe dititahne niku inden. Oh, saya telinganya sekian, mata saya kayak ini. Wong Kanjeng Nabi niku setelane setelan terbaik loh Pak. Piye to Kanjeng Nabi niku nek jalan di antara sahabat-sahabat yang sangat tinggi, Kanjeng Nabi tidak pernah terlihat pendek. Tapi ketika Kanjeng Nabi jalan di antara sahabat-sahabat yang pendek, Kanjeng Nabi tidak pernah terlihat sangat tinggi. Loh, berarti kan hidrolik, Pak. Lah kuwi sikile sapa sing ngono kuwi pengen dengkule sapa model ngono iku, he? Loh, iya ora? Oh, gak iso. Wis to, pokoke sitok tok. Muga-muga sesuk nalika awake dhewe ning ora-ora mahsyar, nalika cethuk Kanjeng Nabi, muga-muga Kanjeng Nabi berkenan hanya untuk sekedar tersenyum kepada kita. Hanya sekedar memandang kita. Sampeyan tahu krung ana kitab jenenge Dalailul Khairat. Karangan Imam Jazuli. Beliau hanya berdoa satu tok. Pokoknya muga-muga Kanjeng Nabi ku ora mengo nalika ndelok aku. Dongane mek kuwi tok. Makanya kita, sampeyan pengen arepe apa? Sesuk pengen sungkem Kanjeng Nabi. Sampeyan pengen nyanding Kanjeng Nabi. Lah. Ya kuwi padha ambek nonton Habib Syekh. Kita bisa sepanggung dengan Habib Syekh. Wah, iku ya kudu kelase ya wali kota. Gubernur, presiden. Lah iya Pak. Masyayikh top. Lah kaya awake dhewe amatir-amatir iso mlebu lapangan, mlebu slamet, metu slamet iku wis luar biasa. Lah iya apa ora? Iso ndelok Mbah Habib Syekh live. Wis top ora? Wis marem ora? Ya sakmono kuwi kelas awake dhewe. Arep cedhek maneh. Carane piye? Amal apa yang kemudian membuat kita ini sok-sokan? Kula niku barek kaliyan jenengan ngeten lho Kanjeng Nabi, ngeten apane? Lho kadang-kadang aku ya kudu guyu. Aku kadang-kadang ndelok ya mlaku, pas mlaku teng dalan ngoten niku kan wonten rombongan truk ngoten. Rombongan truk tulisi di Ababul Mustafa. Ana ngono ya. Maknane apa maknane? Pecinta-pecinta Nabi yang terpilih, pecinta-pecinta Rasulullah sallallahu alaihi. Wah, aku mbatin ning ati, bocah-bocah kendel tenan. Bocah-bocah kendel tenan. Kok iso ngaku pecinta Rasulullah? Ceritane piye? Apa gak ngerti min syartil mahabbah mutaba'atul habib? Apakah kalian semua pecinta Rasulullah? Bocah-bocah tuwegas jawab, cinta, cinta gundule cepot. Apa dia tidak tahu bahwa seorang pecinta akan mati-matian untuk mengikuti yang dicintainya? Terus kapan awake dhewe tau ngono kuwi? Lah wong kula niku dijak selawatan pun panik. Mergo napa selawatan niki wau niku bareng ambek bal-balan. Lho iya ora? Aku ndelok bal-balan ning kene kok ya ora penak, eh? Jane ya iso ndelok bal-balan, tapi kok ya sungkan. Iya toh, kok ngono kok ngaku pecinta Rasulullah. Apane? Mutabaah. Seorang pecinta itu selalu berusaha untuk mutabaah terhadap yang dicintainya. Dalam setiap kondisi, dalam setiap hal, setiap waktu. Awake dhewe. Oh, kok pengen niru Kanjeng Nabi mujahadae, pengen niru Kanjeng Nabi sregepe, istiqomahe. Lah wong jamaahe abot to. Jamaah abot. Lah apa maneh kok sabare, lomane kok loman. Wong kadang-kadang ana wong ngomong, "Sedekah, aku nek sedekah iku gampang rezekimu." Ha, Pak, kak rewangi pelite gak sugih-sugih kok. Nah, kadang yo ngono kuwi. Apa-apaan. Ya Allah. Lah penting pokoke bolo-bolo kabeh iku. Ah, mumpung aku kelingan. Bolo-bolo alumni pondok pesantren muktabar manapun itu, Al-Mu'ayyad kah misalnya yang ada di sini, atau mana saja, misalnya kayak Lirboyo kah, Sarang kah, Tegalrejo kah, aku akan ngomong pelosok kaya apa. Pokoknya alumni dia, nek wis dadi alumni, tolong berjuang untuk Nahdlatul Ulama di daerah ini. Ojo ngowah-ngowoh gak jelas neng pasar, belantian ya belantian, tapi bahwa sampean adalah santri, sampean adalah delegasi daripada para masyayikh untuk memperjuangkan NU dan ajaran-ajarannya dan akidahnya di daerah sampean, itu adalah sebuah keharusan yang mutlak. Makanya ojo ngowah-ngowoh tok ae. Lho tenan kuwi. Positif kuwi. Sing nyebabi awake dhewe gak duwe gedung modele ngono kae, mergo awakmu gak tandang, paham ra? Lah yakin aku, kudu tandang, tandang sing tenanan, sing cak-cek sing tenan. Iso, gak mungkin gak iso. Kalau orang lain bisa, kenapa kita ndak bisa? Apa-apaan? Apa Pak? Oh amin lagi mental-mental NU, mental pangestu, gak penting pangestu ya, sementing tandang. Eh? Lah iya Pak, saya kata kok saiki, kowe percaya pangeran ora? Kowe percaya syafaat Kanjeng Nabi ora? Kowe percaya keramate para wali ora? Kowe percaya barokah para masyayikh ora? Saya katakoki. Enek wong super percaya empat hal di atas tadi, kemudian ana wong sing gak patek percaya, nalika padha-padha arep ujian. Arep ujian kelulusan misalnya. Kemudian yang satu habis-habisan di makam wiridan, kambek sing siji sinau tenanan. Kira-kira ambek Allah Taala sing dikeki gampang ujiane sing ndi? Sing sinau. Pangestu oman amin gak penting amin nih, sepenting tandang, paham ora? Sing penting tandang, tunjukkan bahwa NU bisa berkarya, NU bisa berdaya, tunjukkan bahwa NU iso dipasrai, iso digawe senderan, iso digawe sendenan. Apa-apaan? Gak penting saiki pangestu-pangestunan gak penting. Sing penting piye ceritane? Mbiyen zaman Mbah Hasyim, zaman Mbah Wahab, zaman para masyayikh kuno, NU bisa sedemikian rupa untuk mewarnai Nusantara ini. Kemudian hari ini apa yang bisa kita teruskan untuk mengembangkan Nahdlatul Ulama? Wis ngono tok kuwi. Wis aja kakean tepuk tangan kuwi. Wah, adakne Deni Caknan mau tepuk tangan. Aku wingi iku. Lah anggitmu sing butuh hiburan kowe tok. Aku kan iya. Makane kowe aku mau dadi kiai. Mergo aku ngerti nek dadi kiai koyo Kiai Muzammil, koyo Kiai Sofwan. Ngene kan gak pantes ndelok Deni Caknan. Iki ono kiai kok ndelok ngono ki piye? Lah aku kan oh tutuk. Aku santri NU. Lek santri NU sah-sah ae. Santri NU arep nyapo? Dia butuh hiburan. Lah lek kiai, ya pancen gak pantes. Kiai kok sobo mall, gak pantes. Habaib ya gak luwes. Alhamdulillah aku duduk habaib, aku ya mek santri, mlebu mall ya pantes, ngopi ning pinggir dalan ya luwes, ya ta, eh? Lah iya ora? Eh? Lah wis kiai ngene iki. Mlebu pasar blantikan apa, Yai? Kan gak ngoten ya. Hah? Ora bagus, ora bagus. Mangane pun monggo, Yai, jenengan mau ingkang dados kiai, aku lho kak bagian hayo. Nah, pun nggih, ngapunten ingkang agung dhateng sedaya mawon. Wis pokoke muga-muga awake dhewe kabeh paringi istiqomah mbek Allah Subhanahu wa taala. Lan muga-muga awake dhewe diparingi ati sing padang, ati sing tenang. Sing paling penting muga-muga Mbah Kanjeng Nabi, para penderek sedaya sampai teko masaya awake dhewe ridho kambe awake dhewe kabeh. Pun namung niku saged kula aturaken, ngapunten ingkang agung, wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.